Ini 3 ke belakang, oke. Terus paru beserta ini nanti di belakang ini. Biar mereka dulu jalan. Ini. Kirap ini juga diikuti oleh keluarga Wongso Negoro Kesultanan Surakarta Hadiningrat Surakarta. Ngapunten. Wongso Negoro Kesultanan Surakarta Hadiningrat dari Surakarta. Silakan. Semoga kasuran dalam haul ini. Kalau kita akan perjalanan rapi perjalanan kita menuju ke kejelasan yang ada di atas sana. Meringis. Wah.
Akan dilakukan penyerahan pataka dan pusaka kepada pemangku adat yang di Serono. Wih, itu berikutnya.
Tumunggu Ibu Joko Tawa Mantra Singkir Sengkolo. Gusti kang maha suci niat ingsun muji puji puter giling gumiling kersane Gusti ana sangka kulon tinulak bali mengulon tinulis raja eman damel go garu kenil laku kepethuk si Joko Tawi tawar saking kersane Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tinulak bali mengidul tinulis raja eman slamet go garu kenil laku kepethuk si Joko Tawi tawar saking kersane Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Monggo saking jalan sembah bekti kahaturaken dumateng Gusti ingkang gelar jagat jagi mangestoni dumateng putra wayah Prabu Tawangalun ingkang dinten punika ngawontenaken Srada Agung Kaul ke-334 petengetan tilaripun Kanjeng Sinuwun Prabu Tawangalun. Mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng gemah ripah loh jinawi toto tentrem kerto raharjo. Mboten wonten alangan setunggal punapa mulai dinten punika ngantos saklami-laminipun dipun sekseni para sepah miwah enen ingkang sumo katuran mriki sedayanipun. Duh Gusti kang maha suci niat ingsun muji pujiku puter giling gumiling kersane Gusti Nomo sangka wetan tinulak bali mengetan tinulis raja eman slamet. Baginda Ilyas ingkang jaga gegremetan jaga daratan lan tanduran. Baginda Sulaiman ingkang jaga sedaya momong sedaya gegremetan. Mugi-mugi mangestoni dumateng putra wayah Prabu